Bismillahirrahmanirrahim. Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama kula Kislah Bu saking Cepu. Desa Kislah. Nggih. Desa Gedhu Kecamatan Sambong Kabupaten Blora. Jadi sing kudung-kuning-kuning niku kang Cepu. Nggih. Semuanya. Elf? Semuanya dari Cepu. Iya, 16 orang, Gus. Naik apa nih? Elf, satu elf. Tujuannya cuma ke sini. Iya. Engang ngundang kula Bu Santoso, Gus, daleme ngetaket mriki. Oh, ngoten, masyaallah. Matur suwun kawuh, matur suwun ngapunten. Alhamdulillah Gus, kula sak rombongan saged dugi mriki. Sepindah nyuwun dongaipun Gus Ikdam, sak keluarga kula, sak rombongan kula sehat sedaya. Amin. Mugi caping kalihipun nyuwun doa kagem tiyang sepuh kula Gus, kagem bapak kula sak menika wonten griya kosong, supados sak menika saged kempal malih kalih kula Gus ngoten nggih. Griya kosong pripun, Bu? Maksudnya dari kecil itu enggak kumpul saya Gus, maksudnya kulo 26 tahun nembe ngertos bapak kulo niku wane teng Samarinda, pulang-pulang tengene kulo niku purek ngoten Gus, maksudnya ada dia masalah gampang tersinggung, maksudnya enten suara nopo terus purek sak menika teng griya kosong kulo, maksudnya dari pun nggih kulo kirim terus, maksudnya sak niki nyuwun doanipun Gus Idam supados sak menika purun pangsul teng daleme kula. Purun, sehat mugi-mugi sehat jenengan sing padhang. Iki mang berarti pas kabeh arep pengajian ya. Nggih, Gus, alhamdulillah. Nggih, ngaten. Abot yo. Tapi yo ora abot, sabar jenengan kuat. Nggih, pangestune kula. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Wis, niku sesuai kadar kemampuan panjenengan. Ujian niku nyen sabar, kuat wis dilakoni kok isine pengajian niku wau. Syukur, sabar, njaluk ngapura ning Gusti Allah. Insyaallah ya diunggahi derajate. Nggih. Pastunipun doanipun Gus. Sampun ngaten mawon nggih Gus. Nggih niki enten hadiah oleh-oleh. Untuk jenengan niki. Nggih. Saiki aktivitas jenengan apa, Bu? Dagang sayur, Bu, Gus. Pagi. Jam 1 malam mangkat teng Pasar Cepu, Pasar Induk niku terminal. Niki ada rezeki 600.000 dari Mbah Lurah sama Mas Gaku. Amin ya Allah, Gus. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya dungane jabatane barokah, putrine salihah, Mas Gaku. Bapak Lurah, jabatanipun berkah barokah ugi Mas Gaku, putrinipun paringi putri ingkang salihah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih, matur suwun Bu. Salam bolo-bolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndapa kopi hari lanang wedok ta? Setri. Ya wis kuwi ya, heeh. Pun teng mriku elung-elung nae Pak Sidul. Aku mang meh njaluk kopi. Lah kok kopi teko? Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bau panas enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten lho, Bu? Nami kula Maksudini. Dalem e? Cangak. Cangak niku mriki. Nggih, mriko. Wal sak lere Pak Agus. Nggih. Nggih, Pak Agus sinten ya? Oh, Pak Bayan. Pak Bayan. Lah kula Pak Bendung kok. Iya, ora apal. Anu kula badhe nyuwun donga dhateng anak kula sing kesah teng Pekanbaru. Undangu? Pun kalih taun. Ya mbake mboten saged kirim, tasih gadah utang. Mboten napa-napa. Kula nyuwun donga kajenge napa niku? Pripun? Kerjane niku lancar. Amin. Ini wau jangan tungak nih syukur-syukur tahajud lo maksud ini nggih sampun tungak nih putrane terus jangan dawi kaya nek ngaji gimang wis le sabar insya Allah bakal dimuliakne Gusti Allah diunggah nih derajat Gusti Allah. Amin. Tapi utang-utang niku wajib disaur nggih niki tasik dereng mantuk dan nggih gen fokus mawon betul mawon tapi jangan cekap toh nggih ekonomi tenggi yo nggih insya Allah nggih patos-patos pak nanggus nyambut damel napa niki. Nggih, sak wontene, Gus. Saiki kadang iki mumet, saking mumete nggih kopiah kaya ngono. Nggih, niku dadane putune niki lho, putune kembar niki. Oh, kembar. Lah kuwi jole. Amin. Nggih, alhamdulillah. Teng Rion aktivitasen napa, Bu Sutini? Kegiatane. Ngerumput.
Ngeritin apa? Nggih sapi. Gadane ponakan. Oh gaduh. Nggih. Sapine pinten? Tiang sadean niku. Bos sapi. Oh dadi kadang kok gedhi didol, gedhi didol. Mboten. Gadane niku lho neponakan namene Pak Nanang niku lho. Kula nggih. Nggih ngarit. Wong ngarit. Jam pinten mangkat jam pinten mulai jam pinten mboten ngarit? Jam 8 mantuk jam sedoso. Sore mangkat malih. Nggih, lek mboten kepanasan. Oh, nek mboten kepanasan. Nggih. Mendung berarti ra mulih no, mendung. Nggih mantuk anu, Gus. Oh. Lah bojone, oh bojone mboten enten. Pun mboten wonten dangu. Pirang taun? Pun enten 13 taun. Oh, niku tau kangen ya, Bu. Nggih nate. Piye nek kangen ngono iki? Nggih ngipi ngoten. Weh. Ning ngipi cethuk jagongan ngomongne apa tadi? Nggih, ngomongne nggih. Nggih po nggih kangen ngoten mawon. Ya Allah, nyen Fatihah iki nggih. Nggih. Nggih, damel garwanipun Bu Sutini nggih. Nggih. Pak sinten namine almarhum, Pak? Pak Utomo. Pak Utomo. Nggih. Mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pun jangan sabar. Nggih. Niku berkahe alhamdulillah anak putune kembar. Putrane pinten berarti kabeh? 3. Telu. Sing ragil niku sing kesah. Sing kesah ragil, sing kalih pun si Mas Doyo. Sampun. Sing baturi njalan teng dalem sinten? Ya, Mbak. Dewi Mple? Nggih, kalih putu kadang-kadang lek mantuk. Masak-masak dhewe. Nggih. Kadang yo kangen bojo bareng yo. Nggih. Yo ngalah. Es wong rono-rono nggih, tapi sabar terus to. Alhamdulillah. Nggih, niki rada akeh jenenge nyangoni. Kembah lurah kali Mas Gagu. Amin. Ya dungakne putrine Mas Gagu niki Solihah. Amin. Mugi-mugi tambah rayi malih. Wah. Amin, ra masalah. Engko Mbah Lurah mah demen putune akeh. Nggih, Mbah Lurah paringi sehat. Jabatane barokah. Jabatane barokah. Amin, ngoten nggih, Ji, Doro. Kali Mas Gagu nggih, jabatane nggih barokah. Niki sedekah Mbah Lurah kali Mas Gagu 700.000. Alhamdulillah. Jenengan nggih nggih syarat mau selawat nggih Bu Sutini, selawat napa sing hafal sembarang wis. Beten napa-napa sembarang yo selawat apa yo. Munjiat yo ora apa-apa napa? Selawat makamat. Liyane niku niku wis kok niku wis li. Salatullah. Pak Lurah, matur suwun Mas Gagu. Nggih, angsal nganu sarung. Kale. Alhamdulillah. Sajadah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba nuwun donga nggih, Gus, sampeyan dongane anak kula sing kesah niku. Nggih. Mugi-mugi utange ndang lunas. Amin. Mboten susah to? Insyaallah mboten. Nggih, hebat pun, Jos. Alhamdulillah, Gus, kula sering teng pusat mboten nate kepanggih. Wah ning pusat. Nggih. Siap. Mboten mriki saged ditimbali jenengan. Alhamdulillah. Nggih ngoten niku nek wis kadung rejeki nggih to. Amin. Nggih, pun. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, istimewa nggih. Alhamdulillah. Bener memang pilihanmu bener, bener apik.